Ini kene to. Satru aja to. Ha nggih, gendinge napa niki Mbak Reni? Setia Tuhu. Setia Tuhu. Ha nggih. Nggih. Niki katur dumateng Mas Dahlan sekeluarga. Nggih. Mugi-mugi tansah setia tuhu dumateng keluarganipun. Ha nggih, khususipun dumateng keluarga ugi yuga-yuganipun. Mbok bilih mekaten nggih. Nggih. Monggo Mbak Reni. Pamintaku nimasita caketing hati yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu pindho mimilan mintuna ayo bareng nimas hanep tepi wajib sido asih saiki yo aku kang setya satu witin nganti saiki kebesani peteng kepapat obor sumber handika pengayo manku lahir apa
tondo yati paseksene rika lane ngangkat awrat mlepat tepi depan lesu yo Pih. ora sida luwe aku yang ngene carane. Iki suaramu kok malah penak ki kepriye to cerita? Anu, aku ki mau budal iki mau sik adus kembang Adus? 7 rupa iki. Oh, ngono. Nggih. Adus kramas. Nggih. Oh. Lek disawang Pak Sutris ya ngebleng nah aku kok. Wong Pak Sutris enek anune kok. Halayak kok sajake wajahe kok semringah Nggih, semringah. tur yo semangat. Semangat 45. Nggih sinar budaya apa to sing ndak Oh, semangat? ayu. Uyu mesti no. Wedok awak ya. Ya. Yo, Yo, bacote. lanjut. Mugian to berkahing widi andi komong tansah limpah panyu setya kula panasa lam-lami. Ayo sih semangat ya mas. YouTuber ada mas 3 channel, Mas Sony, Mas Moe, Mas Wisnu, Mas sopo ndaro. Engko kenalan ya. Aku kang setyo satu wipin nganti tangga bersumunar handika pengayo manku lahir batin kuwus nyoto among saja handika samuni kurang reno tondo yati paseksene rikalani ngangkat awrat mlepat tepi depan lesu mugian tuk berkahing widi andi komong tansah limpah anyuwun setya kula tansah nglam-lami. Sing penting aja lara ati lho Rama. Ndak oleh nek lara ati. Iya.
Beksanas, kene YouTuber Beksan oleh lho. Tak geret to piye? Ha nggih monggo Mbak Reni dipun lajengaken. Nggih, siap, Rama. Kurang apa aku iki dadi wanita? Kurang apa aku iki nggone tresno? Ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak ketepi yen to weruh sliramu cecer dheweke ando matresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuwun kala paringan eling marang keluarga tansah sumanding ayam tentrem pangajap rina lan bengi bola bali mbok aja nglarani ati wis milih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuwun kala paringane